Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wala udwana illa ala zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'um bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kita bersyukur kulolan panjenengan sedaya sami-sami diparingi kesehatan, diparingi taufik lan hidayah kalian Allah Subhanahu wa taala, sehingga kesempatan menika kulolan panjenengan saged sami-sami untuk mengkaji firman-firman Allah, mendalami agama kita. Jamaah ingkang kawula hormati, ingkang kawula sayangi, insyaallah mulai dinten menika kula lan panjenengan badhe melakukan kajian tematik tentang Al-Qur'an, firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Ing kesempatan menika insyaallah kita badhe mengkaji tema tentang nopo sejatinipun yang menjadi latar belakang ingkang dados esensinipun, ingkang dados tujuan aslinipun Allah menciptakan kula lan panjenengan. Jamaah ingkang kawula hormati, monggo sami-sami kita pirsani firman Allah Subhanahu wa taala ing wonten surat Ad-Dzariyat ayat ing kaping 56. Dene menapa Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ayat menika damel kula lan panjenengan insyaallah boten asing malih ayat menika. Sering kula lan panjenengan mirengaken ayat menika. Allah berfirman, Allah dawuh dumateng kula lan panjenengan sedaya menceritakan ya, Allah bejo matur ya dumateng kula lan panjenengan tentang napa tujuanipun kula lan panjenengan niki diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wa ma lan ora khalaqtu nitahake ingsun al jinna ing jin wal insalan manusa illa kejaba liya'buduna supaya ibadah ya jin lan insan niku wau ing ingsun. Dados saking ayat menika kula lan panjenengan pirsa bahwa sejatinipun Allah Subhanahu wa taala menciptakan dadosaken kula lan panjenengan menika mboten lintu kejaba supados napa kula lan panjenengan menika ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, menghambah dumateng Allah Subhanahu wa taala, mengabdi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, dados jelas nggih? Menawi tujuanipun Allah menciptakan kula lan panjenengan bangsa jin lan manungsa meniku mboten enten lintu kejaba untuk napa supados kula lan panjenengan niki ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah terus pundi ibadanipun? Nah, ten mriku lah ya Allah Subhanahu wa taala ngutus para rasul, khususipun dumateng kula lan panjenengan menika ngutus Rasulullah Muhammad sebagai utusanipun untuk menjelaskan semuanya ya.
Terus pundi kula lan panjenengan niki kedah mengelakukan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten saged ngarang-ngarang. Menawi saged dikarang-karang nggih Allah mboten perlu ngutus rasul. Ya. Nah, menika. Nah, saderenge kula lan panjenengan nggih wicanten kathah tentang terus pundi ibadah kalian Allah Subhanahu wa taala menika, ya. Monggo sami-sami kula lan panjenengan pirsani, ya. Napa asih kula lan panjenengan menika diperintahkan kalian Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Napa sebabe kula lan panjenengan niki diciptakan oleh Allah, ya. Niku dengan tugas, ya, untuk ibadah menghamba, ya, datang Allah Subhanahu wa taala. Nah niku enten tujuane. Nah, pertama wau tujuanipun Allah menciptakan kula lan panjenengan. Mboten enten lintu, ya. Ketika kula lan panjenengan diciptakan oleh Allah, lahir dan terlahir ing dunya nika, maka tujuanipun Allah menciptakan kula adalah, ya, supados kula lan panjenengan ibadah. Nah, sekarang sakmenika tujuanipun ibadah ini apa? Ya. Ibadah ini diperintahkan kalian Allah Subhanahu wa taala untuk kula lan panjenengan laksanakaken menika tujuane napa? Nah, Allah maringi petunjuk dumateng kula. Niki penting para jamaah ingkang kawula hormati. Sebab napa? Menawi kula lan panjenengan supe, ya, alasan utawi tujuanipun kula diperintahkan kalian Allah Subhanahu wa taala ibadah, niki saged-saged kula lan panjenengan ibadahe kata tapi mboten nyampe, ya, mboten sampai dateng hakikatipun Allah memerintahkan kula lan panjenengan ibadah. Yo pegel ibadah, yo capek ibadah niku. Tetapi kula mboten, kula lan panjenengan mboten, ya, sami-sami mboten mendapatkan hasil ibadah. Nah, Allah memperingatkan dumateng kula lan panjenengan bahwa ibadah ini diperintahkan dumateng kula lan panjenengan itu ada tujuan dan maksudnya. Allah berfirman ing dalam surat Al-Baqarah ayat ingkang nomor 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuha, he eling-eling para annasu menungso kabeh. Ubudu padha nyembah sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Alladzi kang wus, ya, alladzi khalaqakum kang wis ndadekaken, ya alladzi kang wis ndadekaken, ya rabbakum ing sira kabeh, walladzina lan wong-wong akeh min qablikum kang tetep saking sadurunge ira kabeh, la'allakum supaya ana sira kabeh iku tattaqun padha wedi sira kabeh marang Allah Subhanahu wa taala, padha takwa sira kabeh marang Allah Subhanahu wa taala. Dados jamaah sekalian ingkang kawula hormati, tujuanipun Allah menciptakan kula lan panjenengan agar supaya kula lan panjenengan menika beribadah kalian Allah Subhanahu wa taala dengan ibadah yang benar. Dan ibadah ingkang kula lan panjenengan laksanakan kalian benar meniku enten tujuanipun.
Napa? Supados kula lan panjenengan bertakwa. Ya ayuhan nas, para menungso butuh sembahan oleh sira kabeh Rabbakum ing pangeran sira kabeh. Alladzi kang wis andadekaken ya. Ya alladzi khalaqakum ya ing sira kabeh. Alladzi khalaqakum kang wis dadekaken ing ya alladzi ing sira kabeh. Walladzi lan wong-wong Waladina lang wong akeh min qablikum kang sadurunge sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh iku tattaqun bertakwa. Dados kula lan panjenengan menika disuruh ibadah kalian Allah Subhanahu wa taala supados bertakwa. Ajrih takut ya wedi kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados saking ayat menika kula lan panjenengan saged mirsani bahwa ibadah menika esensine kalau kita lakukan supados meningkatkan rasa wedi kula lan panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Rasa takwa kita kalian panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lados pundi menawi kula lan panjenengan niki ibadah tetapi selama ibadah menika mboten menghasilkan kondisi ya, kula lan panjenengan ya, semakin bertakwa, semakin ajri, semakin takut kalian Allah. Nggih saestunipun ibadah kula lan panjenengan niki mboten nyampe esensi diwajibaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan boten nyampe esensi diperintahkannya kula lan panjenengan ibadah. Nah, menika penting. Maka menawi kula lan panjenengan pengin mirsani apakah ya menapa ibadah kula lan panjenengan menika sudah sesuai kalian yang dikehendaki oleh Allah, monggo kita pirsani. Napa salat kita niki semakin meningkatkan ajrih kita dumateng Allah. Napa poso kita niki sudah meningkatkan rasa wedi kula lan panjenengan sedaya kalian Allah Subhanahu wa taala. Napa ibadah-ibadah kula lan panjenengan menika sampun meningkatkan ketakwaan kita kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, mugi-mugi ya kalian kula lan panjenengan merenungi dua ayat menika kula lan panjenengan ya saged selalu waspada untuk napa mengawal supados kula lan panjenengan di dunia menika mboten menyimpang meninggalkan ibadah kalian Allah. Ingkang kaping kalih supados ibadah kula senantiasa kula lan panjenengan bisa ngawal menghantarkan kula lan panjenengan saged meningkat takwanipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Semoga bermanfaat. Mudah-mudahan kula lan panjenengan menika didadosaken kalian Allah Subhanahu wa taala tiang-tiang ingkang ahli ibadah lan tiang-tiang ingkang bertakwa. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.